Gedang kluthuk amateng setugel cendhek nyempluk ayu trembel-trembel. Kecemplung sumur kenal penyanyi awet panjang umur. Amin. Waru dayang ya mas, dayang ning pinggir kali. Ayo moblong saiki ne ana ngendi? Alayu yu temumpang betek penyanyine ayu-ayu sikile mlethek. Diunter-unter ora kuwat rasane pikir. Nun sewu, Pak. Tak urus sik. Pripun? Sampean kuwi kok ya ngerti wae barang mlethek lho. Awang kenawe dicari kok sampean kok ya ngerti nginjen apa sampean? Lah niku mengke nek kraken nggih mboten iso nggih telapak. Tenane. Oh, dadi nek mletheke niku mergo ngeten iki. Lah nggih niki kan mlethek. Mbok ditemak. Pripun? Ditemak. Ditemak. Ayo nek wani demak nek patene. Kalau diseneni karo Umar Rabias. Mboten napa-napa bojo kula iki wis jinak nika. Jinak apa? Yo tetep nek weruh kahanan kene kok ora iso jinak. Kowe iki ana aku ki urung tau weruh mlethekmu kok malah kae. Napa sampean ora ngerti kan kondange Rabies? Rabies iki ora sembarang wong. Oh, kula iki tukang mateni wong. Niku. Kula iki tukang mateni wong. Oh, nek kaya Cak Dikin iki Nggih. tukang mangan wong. Urung tau ngerti kondange Mbah Muhadi lho. Apa? Kuwi tukang gawe wong. Rampung. Mbak Rene lho. Sampean ki nyambut gawe kok meng lungguh wae sampean ki jenenge apa to? Ora iki mergo iki anu Pranata arep mendika. Oh, injih. Mangga. Coba Dik, saran sik, Dur.
Iya. Ombe-ombe sik ya, sayangku. Nggih. Sayang.